Loh, wis akeh lho iki mangki aku ngarepe nang dhuwur gunung barang iki mau ki lho. Sing ijo. Kang Arep milih sing ndi? Kang Dimas. Oh, nglimer. Ane dompreng gatel nek iki kan enak. Pakai ambune. Urap. Wis ayo dientas mari kene. Halo, assalamualaikum lur. Iki lho ceritane Bu Anu katene masak spesial lho. Godhong telo utawa godhong pohong iki kok karo balungan ya. Wah enak tenan rek masak Enak kayak buko iku temenan. temenan. Iki gige buka enak engko digawe sahur ya ora mblengeri ngono lho. Kayak mokel ya enak. Wis engko maten tak jukukno mangane kan gak gelem mokel tak sawat piring temenan teman. Oh, ha ngene lho lur. Lho, sampean iki masak apa kira-kira saiki iki rek? Aku wis masak ngene iki wae lho sing ramban-ramban iki sing rambas ya. Bendino kok rambas. Lho, iki jenenge Ibu Hemat ya kudu ngene. Lah nek kan bendino tuku belanjamu ra nyukupi aku, apa kon gak mumet tak jaluki dhuwit blonjo? Kok iso iki lho wong makne pinter kok ora oleh. Iku jenenge minteri Ya. anake. Ya gak iso kok ya ngene iki jenenge menghematno anake, men anake iki ra belanjani mbokne sok akeh-akeh. Belanjani 50.000 tok wis cukup ya. Kon nek belanjani 50.000 ora cukup ya kok dadak kok disawat piring. Iki piye to? Dhuwure rem to ya. Wis men. Wis akeh iki men. Loh, wis akeh lho iki mangki aku ngarepe nang dhuwur gunung barang iki mau ki lho. Wis sakmene mbahane lho. Ngarao nek dienggo buka karo sahur ngono tok ae wis cukup. Karo mulut kok bremet sikil. Mak teratap atiku. Wis saiki ayo melok nang dapur keraton, ndang dipethiki, disumetke kompore utawa pawone godhog wedang ya, men bareng-bareng li rampung. Yuk. Nah, lur, wis teko dapur keraton iki karo Bu Nem. Lho. Iya. Nemu nang embong iki mang lur tak seret rene. Ayo tak ewang masak beno. Ayo iya kok dewangi masak. Yo engko yo buka bareng-bareng. Iya, kok buka kaya wingi sore kali ya. Nage. Salah wis saiki tak sumete genine sik lur iki nyo didadekne Iya. godhong Pohong. Ya. Ya. Kali pati nganu sing garing-garing. Wis tak jukukno sing garing kuwi iki kok sik ngakali aku maneh. Ngomong ijoli sing bolongan sisih kene. Yo neme iki nek daden geni karo aku iki nuwakalan lur. Males aku. Ki dene iki lak saiki wis ora nganggo tungku ngene iki. Nggih LPG. Dadine saiki wis lali dhek cethek geni iki. Ora wae ki pinter. Arek lali. Lho ngono kuwi mau jukoke engko nggon aku. Wis utak-utik kuwi. Oh. Arek golek apa? Wah, Jan. Jan Tambal. bocor be tambal. Lah iya kan. Cempreng. Nek sampean menurut sampean biasane ngene iki sampean masak apa? Santen. Iya toh? Ya. Ah, jane enak ngendi cemek-cemek ngono kae lho ya. Swanten sing ijo wae rupane. Mantap lur, pokoke enak tenan. Sing ijo apa wae nek sing ijo ki kok seger. Ya ijo termasuk ya apa? Dong randu kae ijo, dongpreng ijo. Kang Dimas. Arep milih sing ndi? Kang Dimas. Oh nglimer. Ane dongpreng gatel nek iki kan enak. Wis lur iki ceritane tungkune lur iki wis padha nyala karo sitok dienggo godhog-godhong pohong sing sitok dienggo godhog balungane. Men gek nang rampung yo. Saiki bumbu-bumbune tak sudokno. Iki bumbu godhong pohonge, brambang bawang, lombok cilik, lombok gede, kemiri, ketumbar, laos, dinten, kunir, serai, godhong salam, godhong jeruk. Engko tak dakek nang deskripsi lur, beke cocotku iki mang kliru le nyebutno ya. Aja kuwatir ya. Wis tak eling-eling iki. Terus iki ana lombok abang, lombok ijo kok dirajangi. Lah, nek iki bumbune peyek. Sing kepengin ro balak-balik takon iki bumbu peyek biasane. Tak jelaskan sejelas-jelasnya ya. Nek perkara tutoriale kok didelok videone sampai rampung mesti ro. Godhong jeruk, lombok rawit iki opsional. Nek gelem kei ora gelem rasa diwehi. Bawang putih, ketumbar, kencur, kemirine rada akeh, kunir. Wis ngono kuwi enak dilembutno babar pisan ya. Wah, wis umep lur, gawe lho delokan tayu nem iki wis ala-ala kota. Kene kebul motone rembes. Rembes. Lho, balungane kelemut Pedes tenan aku lur lho. Wah, mantap tenan iki. Iya.
Gede-gede berakot iki. Senengane berakot-berakot kowe iki. Seneng tenan iki. Bukan ban koyo ayo sumop. Oh iya. Oh Tenan ya, iki, tenan. wis. Iki nyo. Wis Oh, mari iya. tak uleni lur, cek lemes ngono lho. Iya. Dongke. Wis biuke ngono wae. Wah, ya Nah. dhewe ngono ku men apik ku hasile kok. Oh, ngono. Nah, ijo mir-mir. Oh, Udan iki lur, lho, gak yo tambah anyes ta rasane ngene, gak yo cocok. Udan-udan engko bukae gawe godhong pohong, sambel, goreng iwak. Aduh, wis ora tak sebutno kabeh lur, wis rasane kluthuk wetengku. Iki tempe gembus lur iki kok kepengin tak jangan lombok. Lho. Ayu-ayu putih-putih yo. Wakai rek jangan rek. Iya wis lah, engko awakmu kan sing godhong pohong. Nah. Aku jangan lombok. Mbak. Ngono lho rek, pek varian. nah. Engko aku sing balungan karo daginge. Wis cinta sama nem. Ya, tintas ya wis meloso iki. Iya. Wah. Melosoh lur, melosoh iki wis gembuk. Wis gembuk. Wis gembuk iki nek cara aku sempuk. Oh. Iki lho lur, godhong brambange engko digunjangan godhong pohong karo digunjangan lombok. Tumben iki mangki ana ngene. Ora mesti ana setahun pisan. Nah, iki bumbune godhong telan iki lur, diguwongso. Mantap ya ambune. Lur wis anak to. Godhong salam, godhong jeruk serene dijegurke. Bongso terus dindoki banyu. Wis Bu Nem. Oh iya. Wis dijegurke kene? Ngene? Heeh. Iya. Heeh. Iya, Oh, iki. kurang dhuwur ngeder-ngeder. Oh iya. Kok ndur genteng. Oh iya. Ya, ora mung dhuwur genteng ya. Dhuwur meneh. Ayo, menculat. Nek mambu bumbune iki sedep lho Enak. godhong pohonge lur. Wis langsung jegur nang sebelah ya lur. Enake nek loro iki ngene iki lur, langsung rak suwen. Nang ngene banyune daging yo. Wes lho iki mang godhong pohonge wis selesai karek nyanteni ya. Saiki iki jangan lombok iki. Ana brambang bawang, jahe, kemiri, lombok abang, lombok rawit, salam. Iki tak uleki dhisik ya. Banong iki santene. Oke. Oh. Nah, ini cukup ki lur. Mesem ae lur, gak usah akeh-akeh. Wis. Wis lur iki kek lombok abang ini iki cek ketok ayu karo lombok ijo cek sedep lho. Wis lur wis mateng jangane iki gek nang dintas wae ya. Ya Mbak Nem tolong Ya. didukke Mbak Nem. Nih. Dalam tilak kene apa? Iya. Wis lur ganti goreng iwak iki lur. Sing siji goreng. Siji iki goreng tempe. Wajane Iki Mbak Nem. sing iki. Heeh, kene. Apa sabot? Belas. Wis iki bumbune jangan lombok ya lur. Bongso sik. Bongso sing tanek lur iki bawang apa godhong salami jegurke sisan. Oh wis. Nah iki lombok rawit iki mang lur, coper kasar ngene iki. Bongso, lombok abang, lombok ijo gede, wortel, jegurke sisan. Awas tanganmu kecil. Ora, pinter. Ijo to. Iya.
Wis tomat ijo tomat abange dilebokno lho, koyo ngene Lur. Kei banyu titik ya. Nah, iki gula abange dilebokno Lur. Gula abang ya, ojo gula pasir, rasanya beda. Saiki sambelnya dilebokno Lur. Loh. Tempe menjese ya dilebokno. Wis karek mumboni. Wis terakhir iki Lur, godhong brawange dilewok-wokke ngene, terus diurap. Wis sayuk dintas mari ngene. Wis Lur iki sisine digeng goreng mujair Lur. Mek sik Lur. Niki banyak temenan Lur, duduk gimbal. Wis Lur, terakhir iki karek nyambel, mari ngene tak tinggal adus. Alhamdulillah Lur, wis rampung karek ngulek sambel tok. Mari ngene karo ngenteni buka beduk magrib. Ya Lur ya. Wis Lur, alhamdulillahirabbil alamin, wis maghrib. Wayahe Banu ngombe nodem dhisik Lur, biasa. Setengah jam sadurunge mangan, iku Banu kudu dan wajib ngombe nodem iki. Soale Lur, nodem iki sing garahe Banu sehat, sing garahe gula darahane Banu iki tetep stabil. Mergane nodem iki tidak bahaya kanggo awake dhewe. Ekstrak buncis karo daun kelor, dadine orang garai njredeg, orang garai cangkem pahit. Ngono, nodem iki herbal tapi hebat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis maghrib Lur, wayahe buka. Ojo lali lek engko nang saking lene langsung mangan. Ndonga dhisik. Ya iya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Wis Lur, saiki dibatalke dhisik pocone iki Mbak Ija gawe es kuwut. Nek kepengin ro carane gawe es kuwut, delok nang kontene Mbak Ija yo. Es kuwut rasa jos. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu 6. Diimboi Kang Mas Suroso. Siap. Iki Lur, jangan godhong puhung, godhong menyok nek wong Lamongan ngarani lho. Enak tenan, mantap, jos gandos. Iwake Lur, tempe, tahu. Lho, kaya ngene. Kok dikaruni peyek ya, gandengi peyek. Wis Lur, wis ayo padha embuh. Tenan iki. Iki aku sing telat ae. Wah, mantap Lur. Jangan iki rek, Banu rek. Iki sing jangan godhong puhung ya Lur, engko ndak kliru. Ya iya, engko dhisik aja kari karo Banu lho. Balunge. Terus iki jangan lomboke Lur, lho. Lah kene ono balungan ngono. Ya goleke salah gak gelem ngubek-ngubek ngene iki lho. Nang isor. Banu ki payah. Ketutupan godhong menyok. Iki. Oh, sur mangan balungan. Mantap. Sambel Lur. Lho. Iwake aja kari. Tahu tempe. Wis, monggo dulur. Enake ta Lur, Lur lho. Campur ngene iki lho. Sambele, juangane. Enak ya. Lur. Balungane menyoke mau.
Kalau iki wah cocok tenan. Masakan balung jos. Mau kepengen makan? Silakan sini. Segane kayaknya sedengan Mbak Pulen, Mbak. Wah, enak temen. Kok lek godhong telone ku beda. Heeh. Jam telok wiwit. Iki sing anu apa? Sing cilik-cilik kan lho. Wiwit. Cilik. Coba keluaran sini dulu. Apa meneh? Potong dalam keadaan kosong. Mantap. Jan. Jos tenan ya. Mantap. Mantap, Lek. Hmm. Paham, Dok, Lek? Iya. Mas pempenan dukur yo. Ki ngoten dhewe-dhewe critane, Lur. Mbak Ijan nang kene, Mas Pem nang ndukur mbek Mas Farid. Apa? Tambah lah kowe lur. Tambah sekali lur. Oh. Nah. Nek lurah lawuhe tambahi sego. Iki yang dia nambah. Lawune. Nek apa? Tambahi lawuh. Terus kowe. Ya Lur, Lur ngene lho, Lur. Ngene katene gak kilap ya apa rek? Cici rek pacitane ala. Iki apa jenenge yo? Iki sosis Solo. Iki aku melu Wah, enak. ora iki. Lele, monggo. Iki meneh pesanan, Mbak. Walan sebentar lagi. Banyak. Bentar lagi ya. Mantap. Khususnya di kita. Siapa pojok untuk nambah tengah jalan aku. Wes Lur, alhamdulillahirabbil alamin. Kita wis war kabeh. Wis do macet dhewe-dhewe. Wis saiki lho, kok iki guyu-guyu kae iki Lur. Kok ana krungu-krungu kene lho. Ya wis sampeyan wae ya Lur. Donga dina wae, tak dongakno dulurku nang diwae gone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atau lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.